Dengan si telara si telaris Masti, selamat datang Masti Ase. Kok ya raru mangsa gitu judek aku Pak Tos, selamat sak rencang Mas Mo saking ngabla Bagong. Elingo marang janjimu, wong ayu nyedrani, saiki jor lali. Rosae awakku iki, apa raga mikir, wong kuning dadi bapeling nalika piye kowe sing nyanyi rene se tak gawa ora bisa pisah Mas Bagong najan mung sedelo. Mangga Mas. Tutup jinan. Oh, mriki.
nuwun Mas Dar. Nggih, sedulur wonten Boyolali nggih. Nggih. Iya. Sinarengan si dolaras. Mas Liteng, selamat datang Mas Eh. Si, Kerubang Zek, Mas Jaman, Mas Ember, ZS, Pak Topo, yo Pak Eti. Hei, ye yang masuk. Nengon digon punggolei. Terso kang mas. Bot abote. Barito masik mung nuruti awas arepe ati masuk Mbak Muji barang saiki ketemu kang mas lunga ninggal ake aku Mas Warno kaya Pak Diarno mriki cedhak kula. Digayeng ning nggo ngene tunggale dhewe. Nggih. Koyo ngene lho ila kaneku. Pin ngapa kok ndadak katamu. Yen pancene ditinggalke. Dan audio sound system GMC multimedia GMC Mbak Muji nggih Mas Kancil yo Kak Boza Putra Sunda Mas Supar Mas Parjo Mbak Tuti Mas Nyaman masuk nengon di Mas Darjo Piki wasik bot bote mong pengen ketemu ajana yo Mbak Ampar Mase mong nuruti karepe kira masuk becu masuk bareng Kau ngapa
matur suwun, Mbak. Monggo Mas Blitong. Monggo Mas Blitong. Pak Eti mriki yo, digoyang mriki Mas Ember CS, Mas Daman, Mas Joko Ciu. Yo Mas Hadi, Mas Kimi, Pak Topo. Wonten ing Kupang. Mbah Jenggot, Asih. Mas Ember Sani. Apa pacar
apa pancen wis ora ngerti satonane aku mangkat sesak ngenteni ngenteni tekanmu endo manise esmu le awak tembangan iki wujud katresnanku. Bu Eda Fai suka ngambil sani. Yuk, siapa sing nyanyi ya? Spesial lagi kakak Mas Pali. Bang Jack, wakil kene Gubuk Asmoro. Ayo Bang Jack. Gubuk Asmoro kene ya. Yo. Mas Ember, yuk Bang Jack. Apa Mas Daman? Mas yen liwat aku kelingan bubuk kae Mas Daman yen tak guleren yo Bang Cek ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih lagan Allahie sedulur-dulur dijak jumeneng mriki ya Pak Samsi CS. Maju kociu. Ora bakal lali. Tubuh kae kebak cita. Ibu-ibu among ramu sugeng lelenggan kanthi sekeca bersama sitelare-sitelare sedian audio sound system diaplikan GMC live streaming Indonesia. Aku kelingan tubuh kae kita goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Allahie kot apote ke taman asmoro upo kae saka al saka al ye ya pakale we nak yo kareni upo kae ke
catetan sajroning ati. Tatanandara saya marang ati. Aku kowe dadi karo mergo leret ning pupuk asmara. Saben dina mung ngalamun
jadi lagu ini yang longso tenan aslinya ini mbak. Lah iya, klangenan kita ya mbak Muci. Kita aja ngono yang kita suara aja nih. Monggo. Dekustiku nyatane Mas Daman larani aku.
kesurupan. Yen aku kangen, kangen karo dek muci. Piye Mas Jamet? Tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak alus-alus fotomu ning HP-ku. Apa Mas Jamet ora krasa? Bendino ada bakal ilang foto mending HP ku. Apa Mas dan menerang rosol tak apa tersa. Bendino ada bakal ilang senang mending hati ku. Monggo Mas Termati matur nuwun wedal. Sudah. Semisal bat karang taruna. Baleni
Ayo spesial Mas Ember Boro. Terima kasih Ayang. Ayo Riki Punuan. Ustaz jelas. Jane padha joget. Lah yo duwe dulur kok apikane kaya ngono. Ayang Beb Sugeng. Master.
Mas Samsi. Apa wirine ngono? Ayo Pak Samsi kene bergoyang ria Pak Aan. Seneng ya seneng ning ora nyekel kerdus terus ayo kene. Pak Samsi kate. Iya. Iki aman Pak, sing tenang. Wong ayu sing tak tresna rino wengi wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali wasit mung sliramu awas waduh alah penak mas. Oh.
sajroning atiku nalika sliramu ninggalanku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Hari bebas aja nih ya. Seserdri nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Lali janjine tresno bojone wong. Thank you.
dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak, kowe ngajak neng kidul gunung. Thank you.